Semoga Kakek ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus saya panjenengan kula paring asma sinten Pak? Bapak Sofyan Ambari. Menika kaperan garwa panjenengan kang paring asma Andika. Ibu Tutik Priani. Terus saya panjenengan kok kersa rawuh rompokipun kula kalian garwa kula. Kuwi gantosanipun menapa nggih Pak? Non sewu dalam-dalangaken Bapak Sofyan Ambari. Nggih. Setunggal silaturahim kaping kalih badhe nitipke utawi maringke putrinipun wonten kaki leghe lan ineghe amargi kagungan sengkala unting-unting pun ruwat kaki leghe. Nun sewu panjenengan ajeng titip utawi pasrah putri panjenengan napa pinanjang menika bagus panjenengan. Ibu sawane nggih nek coba cedhek niki. Panjenengan ampun alit ing galih. Amargi sakwangke putri pindahan batik kula mekados putra kula piyambak. Nun sewu tasawuf kangge napa sampun karampun Pak. Menika sampun nyurakapi amargi sampun pasrah wonten kali. Mbok menawi sampun nyurakapi mbok ajeng kundur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo panjenengan kalian kula sak menika yenipun bebrayan lek dereng pinaringan iki. Bener. Lagi ini senajan kaya iki ngomong putra titipan, kudu nalika kaya putrane iki. Nggih, bakal kula mental kanthi sakjroning ati kula jiwa raga kula badhe kula kerap. Ini iki. Sekawan tak wong tuane loro kaya matur yen to bocah kae, bocah sing seger, ateges duwe lele. Coba to, aku kudu kejalonane kumpulan kae iki. Wonten kedhong pusaka mriku kan iki. Iya iki. Wis tak akan jawab. Kaki lagi ya? Ini lagi ya. Menapa menika ingkang panjenengan kersake kaki lagi ya? Pancen bener yo kowe wujuding janur kuning sing tak kersake. Janur kae bakal tak kalon ana janggane putrimu kanggo kepatane ringan sakon ini. Atus mekaten kaki lagi. Coba nek kalungake ini. Semoga kaki lagi. Kaki lagi ya? Ini lagi ya. Sak sampunipun putra panjenengan kalian kula dipun kalungi arupi janur kuning. Lah kok pasariyane tansah cumlarang tambah sumunar kaki lagi ya? Ini lagi ya. Kaki lagi. Kabeh ngono saka gedhe katiasane janur kuning kae. Cahya utawa sing tumrun saka dhuwur kae. Oh kados mekaten. Nanging ora cukup semene. Iki dina anakmu bakal ndak sithik loro, ndak singete uga. Supaya tangga tekor kala mangerteni yen kamu iki putra titipan. Dados sak menika badhe dipun selampur laku. Bener. Kanjeng. Semoga Bismillah. Genduk Agnes Aprilia Monica Prawan Jagur. Agnes Aprilia Monica Prawan Jagur saiki nemu. Sak menika Prawan Jagur sampun dados putri panjenengan kalian kula jumbo kalian kahanan. Kan ento tangga teparo nyawang menika nggih mboten mangertosi yen to Agnes putranipun Bapak Sofia Aji. Ini lagi ya. Sekawat sak sore rompok anane anu lawan kowe. Yen ana wae padha mangan yen ora ana padha basa. Iki dina ketambahan jiwa, to? Bocah prawan semerot. Aku bakal budal ana Kutaraja. Upama kamu tak tinggal sak rompok apa ya wae. Ini lagi ya. Panjenengan lagi pangertosi yen to kula menika dados ibu nembeke mau. Bener. Dados kok menawi joki keselamatan ngomong si Prawan Jagur menika dereng saged. Lanjut. Kula nyuwun kanca ruang kagem
rewang-rewangi kula yen dipun jagi keselamatane prawan Jagor Kakek Ki. Ini lagi ya. Yen aturmu kaya ngono aku wis tanggape Saskita. Sekawit anakmu lahir sing alam dunya kaya ora kaijenan. Duweni sedulur tua papat cacahe wujud badan halus. Aja. Upama iki dhewe tak cipta dadi badan kasar, tak jaluk aja wedi. Mboten Kakek Ki ya. Bakal kula tampi amargi kula ingkang betahaken kanca rawang Kakek Ki. Coba sawangi iki. Kakek Ki. Yen Sofi amarah alama mutmainah. Ini lagi ya iki wujuding sedulureng tuwa gendut Jagor. Coba ndak tangune ini. Sumangga Kakek Ki. Ya Sumpiyah amarah alamalan pemutoi. Sekawit kowe badan ndak cipta dadi badan kasar. Iki dina ora kali kabeh aku nggo jegrang sing tumpang paribasane. Yen kowe tak kongkon jogo. Bahwa ki wonten nekat mana uga dadi kanca wane ini kaya apa ya sampeyan. Aduh sakira biaya. Ini lagi ya. Kakek Ki. Selak kesoran anggon putralan Kutaraja. Sewang-sewang ada sampe aku njaluk pamit iki. Santos-santos Kakek Ki.
Sophia, amarah anu amah Jeneng adipan kene kok. kowe kabeh rak ya sing kelingan to. Yen to kuwi katimbalan gendeng kapilegene. Kudu rewang-rewangi Ya sering ngadem, Jang. Hah? ngomong lan jaga keselamatan iku sedawa. Anake ngopo? Tak salah kene kene papan panggonan kene mang padha dijagokan. Janjur sedulurmu anu prawan Jagor kuwi ora ana katon. Bapak ibu sore masalah. Undangan supaya prawan Jagor kuwi sapet jagong lawan ini legi ya uga kowe kabeh sedulur papan. Keparang matur ini legaya. Mutmainah. Janjane kowe arep matur apa Mutmainah? Anggene sadherenge kula matur kula nyuwun ngapunten ingkang kathah niki legaya. Mutmainah. Kene kowe arep matur wae dadak jeluk ngapura ora kaya adat sapene. Malah kapura gawe kraton paning sakjroning atiku Mutmainah. Janjane ana kedadian apa? Lawang kowe iki takoni bali sedulurmu anom lho. Rikala semono sakawit panjenengan dalakaken legaya anggene pasrah kadang anem kula ing mriki kula kalih kadang-kadang kula anggene gegojekan kalih kadang anem kula Heeh. ananging kula krasa ngantuk sakliyen panjenengan legaya Banjur yen to kowe ngantuk kuwi ana sambung derek apa marang sedulurmu anom. anggene kula nini legaya kula terleh kula sawang kadang anem kula merca nini legaya Kok ana kasungatan sing kaya mengkene iki. Monggo sedulur. Kabeh padha mangerteni. Kepiye anggonku budidaya. Kepiye anggonku nyuwun. Kepengen duweni momongan, kepengen duweni wiji. Masa betara suwe anggonku mau marang kaki lagi yen kowe aku turun duweni putu. Wiwit dina iki senajan to prawan Jagor kuwi namung putri titipan. Ananging wis tak anggap kaya putriku dhewe. Aturmu yen to putriku si prawan Jagor ilang kuwi gawe sesek sakjroning atiku Mutmainah. ngapunten nini legaya kula sampun luput Pancen bener iki luputmu kabeh sedulur papan Sophia amarah alwamah. Pancen kono kahanan sing kaya mengkene. Yen wong tidak lagi pengen banget kaya nang di papan tidurnya prawan Jagor. Aku kudu angsalan sing kepiye Mutmainah. nini legaya kula ingkang sagah ngupadi anggene mumurjane kadang anem kula nini legaya Nanging Mutmainah. Aku krasa yen to ilange sedulurmu anom kuwi mergo bangsa sing ora katon. Lan mergo saiki tinapa sedulur papat kados dadi badan wadah. Ora bisa mangerteni nang di papat durunge sedulurmu anom ya kuwi si prawan Jagor. Apa kowe kabeh ora kelingan? Bawalingin kaki legaya rikala arep indak upadi rezeki kae. Kaki legaya ngendikan yen to ana bebaya lan aku kelawan kowe sedulur papat ora bisa mutasi aku kudu ningali asmane kaki legaya kaki kejeban Allah. Tak kira bab iki sing dikarepake marang kaki legaya sedulur papat. nggih nini legaya Ya mong sawiji kaki legaya sing iso golek nang di papat dununge putriku kae. Sophia amarah alo amah lan kowe Mutmainah. awuh nini legaya Ditunggu marang Gusti ingkang akan jagat. Muga-muga lelagon iki enggal-enggal karampungan lan putriku si prawan Jagor kuwi bisa ditemokake. Mula ayo padha nimbali asmane kaki legaya supaya enggal-enggal kondur sedulur papan. Kaki legaya enggal-enggal kondur kaki legaya.
ndak rumahake saka njaba mapating lembor pating jerit mlebu sak jero rompok padha ora tumata banjur aku ora mangerteni anakmu prawan jagur mapan ana ngendi Saderengipun kula matur kalian panjenengan. Kula nyuwun agung pangapunten amargi kula menika dereng saged dados ibu ingkang sampurna kanthi legene. Panjenengan sampun masrahaken keselamatan prawan jagur dhateng kula ugi sedulur papat anak. Kasunyatan menika boten kados ingkang kula lan panjenengan pisahke kanthi legene. aturmu gawe bingung sakjroning atiku legene. Sampuniku prawan jagur. Marta Apunten kaki legene. Kula pangertosan menika lepat kula kaki legene. Tembungmu sekawit wis agung. Momong putramu prawan jagur kae. Nanging kasunyatan iki dina putrimu kae murca wae padha ora mangerteni. Kene legene. Panjenengan menapa mboten kemoten? Yen to sedulur papat ingkang jagi si prawan jagur sakmenika kabeset dados badan wadah. Pamongko icalipun prawan jagur menika rumaos kula kanthi bangsa ingkang boten katon kanthi legene. Yen to wonten kedadosan kados mekaten kula kinten sedulur papat menika boten bakal mangertosi wonten pundi papan dunungipun prawan jagur. Kene legene. Iki dina seramu tak atur munggah ana sagar pamujat. Paminta marang Gusti kang gawe jagat kae supaya bisa baline putrimu ana ing panggonmu ini. Kados mekaten ngestakaken dawuh. Kula bakal nuwun marang Gusti ingkang akarya jagat. Iya. Mugi-mugi prawan jagur enggal-enggal Pak kepanjen. Jalo aja kendhating donga ini. Nggih. Wis sak papate Supiah amarah alamalan kemut main. Sekawit kowe muni sagung. Nanging kasunyatan iki dina kadangmu murca wae padha ora mangerteni mut mainah. Dawuh kamila Bersih ngaji kono pangros lan panglimuran. Wis golek ana ngendi papan duwe kadangmu. Aku. Aja elak kabeh nang sak jero rokok. Nggih. Mama lakone mut mainah supaya bisa. Baline kadang mana-mana ing pangarepane kaki nggih anine legene. Nggih. Aja mung taun ana pinggalane bebasan. Tak jaluk iki dina enggal budhalan aja. Dawuh kamila Enggak. Sekawat tak tundung saka omah tak kapan golek ana ngendi papan duwe kadang manuk. Ning kasunyatan iki dina kowe bali ana pangarepane kaki legek. Ora nggawa kadang manuk malah ngirit kaya mangke nggih kaya mangke. Mun mainah apa kang dadi setiamu? Leres kaki legeye kewan kang begiri si menika kang nyidra kadang aran kula kaki legeye. Tadi kewan kang gegir kang nyidra kadang manuk. Ya sekawat kowe bakal alus tak cipta badan kasar. Iki dina bakal tak cipta dadi badan alus maneh. Kanggo kekuatan jiwa ragane kadang manuk. Mulai saya kasih iki dina iki labono kaya bagus. Mandek satrio satri. Tejo laksana tejane wong anyar kadang. Hamdulillah kaya prikil malang mangir kadone garca bagus. Yen pancen sira iso tata jalma, sapa kang dadi dosana mau? Wong gedhe Eneng baran. ambuh marang anak bocah iki ora ana loro ugal yang sejak sing kena darani saya Bathara Kala Yak Santo Raden Gondrong kami josik kagian aku balik sapa kebun sapa ndi papan panggungan Wis jamak lumrahe menungso urip kon pinakon sak teng marga catur. Lah kuwi iki kaki legek kang dadi sesingit ku kerja bagus. wala alah iras pantes kok gerak wae biswat berkarwa Iya. yo ing papan ini aku
arep ngake janji marangku. Nalika sajareng tanah pulau Jawa, Jabang pangan Sri Bathara Kala Blak Saito. Kagilet dhewe. Hanya yo gini, aku munggah gunung, mudhun gunung. Larang-larang ana ing desa Gurang Manis. Ana pawan sing duwe Pak Sopan Ambari. Bener. Lah Ibu Tuti Priani. Iya. Ibu Tuti Priani hanggone putra siji cacahe. Agnes Aprilia Monica. Bener. Tanpa sanak kakang sedulur sing genut darani bocah unting-unting. Haning jogi kakak romongso rasane panas pedes perak kuwi kenapa babe kakek Gelap saya yen kowe takon apa sebabnya sawise kowe nadah kala mangsa putrane Bapak Sofyan Ambari kala Ibu Tuti Priani kae ora ndadekake ayam tentreme sakjroning garba malah rasane panas pedes preh mergo kelali marang janjine kaki legek kari legek wis semono kowe kena nadah kala mangsa titi sing bapak dami bukawa sing nandang lali lan sing nandang sing kono kowe kudu dina iki Bapak Sofyan Ambari sakwarga kae wis eling luwat sing kalane putra. Mula bocah kae wis tak kalu ngaji sawan kang wujud jalur kuning matalake bocah kang wis suci ora duwe getek cilik apa wae. Mula gelap sayuta. Ing wektu dina iki putraku entuk yo ndak jaluk ora entuk yo ndak jaluk. Umpama gelap sayuta kamu bakal ndak sembadani ndak bagus. kagilet sugih kagel bantuan Asare kepara nyoto. kowe wani ndelok putramu suwe golek bokar baku. Apa bangsa? Umpama iki dina Sri Bathara Kala Blak Saito jal ibu kono jal tetap bisa minangka gandine putramu. Apa sagum nekane Waton donya wujud bakal ndak wujudnya bukan dadi panjaluk. Kowe njaluk wasticis Raja Brana busana sing kelebihan kae waton siji aja mudune lintang kelawan bulan kae gak bagus. kagilet ngono bobotmu lan mripat. Iya. Aku ora jelema becet Raja Brana. Ora jelek busana sing pating uga ora jelek kuwi lintang kelawan rembulan. Rahne aku jelek gandine putramu. Raga kekandilan nyawa sing kepanjang soko. Minangka gandine raga kekandilan nyawa sing kepanjang soko. Sing nganggo sarwa seta kang arep pitik putih siji cacahe. Wis sing kaping Sabanjure sing kaloro rasa sak bumbune. iya Sing katelu muri putih sak dedet sak pengawe. Ora esuk ora sore yen kagilet saged mujudi panjenengan Sri Bathara Kala Blak Saito. Putramu bakal tak lukarake kagilet. kaya enteng sinau gabut anggon ngulungake putraku. Ing arep wis tak kandhakake waton donya wujud bakal ndak wujudnya kowe dadi panjalukmu. Putraku kok ngulungake esuk bakal ndak wujud esuk kok ngulungake sore bakal ndak wujud sore gak bagus. Kagilet yen mangkono panjenengan ora usah kesuwen. Iya. Sakit putramu suwe golek bokar baku. Mundur jangan tangan. Amane gak bagus. Nene legaya cukup akhir mengumpan semen dimaminta marang Gusti kang gelar jagat ini saiki putramu wis bali ana ing pengarepanmu nene legaya nene legaya Kaki legene. Kaki legene. Panjenengan kok nimbali kula niku amargi prawan jatuh sampun kepati kaki legene. bener nene legaya lelakon iki damel mancung tinepet supaya aja ngasih wong paling loro kae mangerteni apa maneh tangga tekaro kae iki Panjenengan matur suwun sanget marang Gusti ingkang akarya jagat. Amargi prawan jatuh menika saged panjenengan temokaken malih kaki legene. ini legaya Kaki legene. sabu balian aku balian kantonmu aku kok tansah mireng manuk penjak ganteng-ganteng sak jabane kae
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu. Kula boten panggih menika Bapak Sofyan Amri salah Ibu Tutik Triani nggih. Panjenengan kok tebesangan saking dusun Gondang Manis kok malah kapurih beto kados ngaten menika janjane kagem napa Pak? Sewu dalam-dalanipun Bapak Sofyan. Nggih. Setunggal silaturahim kaping kalih badhe maringi bebungah wonten kaki legek lan legek amargi sampun brontak putrinipun. Nuwun sewu ajeng maringi bebungah kula kaliyan garwa kula minangka sedekah panjenengan. Napa panjenengan sampun ikhlas lahir batos panjenengan Pak? Ibu sampun ikhlas nggih. Nah, kayak coba ditamani tahun ini. Nggih. Kula nelakake gunging matur suwun nggih Pak. Sampun maring kados ngaten nuwun sewu saderengipun panjenengan ajak kondur putri panjenengan kula titip menika arupi Janur Kuning nggih. Nuwun sewu. Janur menika degek teng ngandhapipun tilem genduk, teng ngandhapipun bakal nggih kesok, teng ngandhapipun kasur nggih kesok. Selaminipun sepasar dinten. Nek sampun sepasar dinten monggo Janur menika panjenengan larung teng kali sing wonten kayane niki. Kanthi sesebutan Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora buat janur kuning, nanging aku buat sengkalane anakku. Sebut asmane Fatihah kaping 3 Janur panjenengan larung. Nggih. Menika sampun dados putrinipun kaki legek kaline legek. Kula tambahi jimat asma Prawan Jagur. Kagem jangkepi Srawan Sarana kedah pindah monggo panjenengan tinggali kula paring tulodo. Lho, anakku wedok Agnes Aprilia Monica Prawan Jagur. Gentosan ibu sami kados bapak. Alhamdulillah menika sampun cakapi Srawan Sarana. Kula boten saged mangga ateges menika asli putri panjenengan. Monggo sugeng kan Bapak Ibu salin. Salin kan Bapak Ibu. Nuwun sewu. Kok panjenengan keseso ajak kondur putri panjenengan menika wonten wigatosan apa nggih Pak? Enjang-enjang. Nggih. Nikahaken. Oh, patutipun nikahaken. Oh, kula boten saged nyamani napa-napa, lamun saged nyamani donga. Mugi-mugi saktibanipun dipun nikahaken dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, saged atut nuntut kados mimilan mintuna enggal-enggal dipun paringi momongan. Nuwun sewu. Tasih wonten wigati kang dereng kawat karo napa sampun rampung, Pak? Rampung. Kok menawi sampun rampung, mbok ajeng mundur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lagi. Konturipun Bapak Sofyan menika lah kok nilaraken embon saisine janjane mengko wedi menapa? Samu barang yen to ning tanah Jawa kae mengko werdi nini. Ebor ateges Bapak Sofyan ambali kae wis gebur-geburake kajate. Anggonipun nikahno putrine. Menika beras kuning werdine menapa kakek? Beras kuning Bapak Sofyan sak keluarga kae wis ngeneng-ngenengake. Sok kapan aku iso ngomong-ngomong anakku, iso ngrawat sengkalane anakku. Alhamdulillah kasunyatan iki wis pelaksana nggih. Wonten kembang sekaman menika kakek. Kembang sekaman mugia Bapak Sofyan kayuhan iman rezeki ingkang kathah halal dalam barokah. Wajib menika mengko wedi menapa? Wajib wis dadi kewajibane wong tuwa loro ana tetembungan anak polah bapa ketada ning legek. Lajeng wonten godhong alang-alang apa-apa dalan godhong kowe kakek. Godhong alang-alang godhong apa-apa mugi kajatipun Bapak Sofyan ambari dalam Ibu Tutik Priani awal ngantos akhir mboten wonten alangan setunggal rubeda punapa-punapa. Lan godhong kuwi mugi-mugi kajembaraken kaluwihaken rezeki kados kaya kang milih kae. Amin. Ingkang pungkasan menika wonten kupat luar kakek. Kupat luar. Bismillahirrahmanirrahim. Sineksinan para wali para nabi, kaki danyang, nini danyang, kedanyangan basa ing tanah Jawa, kaki danyang nini danyang, kedanyangan basa ing dusun Gondang Manis, ugi sineksinan dulur papat kakang kawah adi hari-hari, supiah amarah alamalan mutainah,
ugi sedaya kru sandiwara barengan singga wekasan budaya kajatipun Bapak Sofyan Ambari ing sing menika sampun luar biasa gelap saya sing gedhe pangapreng marang kaki leghe alin leghe upama iki dina kaki leghe alin leghe jalur sabdan tumekaping pindha apa satu ya sagun kaki yen kaya mangkono sagalan reksanan piyane Bapak Sofyan Ambari lan sakwengi yen ana bapak saka wetan kita bagus apa saka kula nak balik ini saka kula hak balik ini kok saka lor hak balik ini saka gitu hak balik ini bagus kiblat papat wis kok atur upama panjenengan tak ganti sarwa abang ora bakal tak sarwa ora bakal tak kaget sarwa lure ora bakal tak lure sing kok jaluk pitik putek mundur sampe sak bakal ndak wujudi kok bagus